kejaba iki nimbali awake dhewe sak kanca uga pareng nimbali para kadang bintang tamu para kadang pelawak kepara nyata nduk sapa sing sowan bengi iki yung panjenenganing Kamas Sumarbagya alias Garing saka wayang wong Ngesti Pandhawa Semarang sing kaping pindho yaiku Mas Bagong saka Ambarawa Laladan Jawa Tengah mengkono ya Petruke kok ora enek engko rak nusul nduk adate Petruk iki sok ora keri sok nggawa kentongan dandan Petruk terus nyusul mrene ngono ya mbok ayo Mas Garing karo Mas Bagong diaturi munggah marang panggung kene dipethuk para layar ya nduk iya karepen saya srigak dipethuk para layar monggo padha giyak iya oleh mbeksa ketok padha gembira wilujeng dalu Mas Garing wilujeng dalu Mak wilujeng dalu Mas Bagong wilujeng dalu Bule wah Bagong saya mundak lemu ya nduk nggih ning kene ku gulane mundhak ya disuda dhewe piye carane sampun ning tasih ajeg niku wong jane iki gampang lho piye? Angger gula munggah kuwi gampang. Tambane piye? Laporan bulog. Bulog? Nggih. Terus engko angger dionek anake operasi pasar gula mudhun. Iki penyakit dudu dagangan. Oh, sakit gula ki sakit. Tak kira gula sing didol ning pasaran kae. Duh. Oh, nggih semangat. Kok ditimbali mriki malih kok, Mas. Lah nggih. Ya alhamdulillah sehat. Nyarengi ulang tahunipun Gudang Garam ingkang kaping 53 nggih. Leres. Wah, jan. Mas Bagong. Dalem. Kita rak duwe tembang perahu layar to nggih. Ning cakepane beda. Nggih. Mugi-mugi mawon menika tontonan saged kenging kangge tuntunan. Ngaten nggih. Ugi kenging kangge tatanan so saged kangge tuladan. Tembang perahu layar kala wau kangge dolanan nggih sae, kangge pitutur didik putra-putra nggih sae sanget. Kon ngendi? Lho, kata-katane saged dipun ganti. Oh, saire. Saire. Upamane pripun? Yo kanca padha ndidik putra anggula wentah babakan agama supaya sok ben raduraka putra-putrine ing tembe dewasa eling putra iku amanah mula ayo sregep ngibadah ora jemu-jemu karo golek ngelmu ngilang
kebodohan iku pancen angel dik suwe mangsane urip ing donya ora sak lawase prayogane yo ndidik putrane dene salah bener gumantung didikane. Surasane becik iki Mas Gareng. Nggih, wah wong adik kula niku prigel ken damel kalimat. Nggih. Isine wiwit pucuk nganti bongkot niku sae ning nggih niku mung teori. Kemung teori. Prakteke anake nggih mawut. Apa ya to, Gong? Nggih, anak kula niku lak kumpulane nggih anake Gareng niki. Oh, sak rombongan. Lah kowe ndidik anak ya padha-padha kleru aku. Jane iki awake dhewe anake iki ya normal kabeh bareng kumpul karo anake Pak Anom. Weh lah iki. Bayu ki ndridise ra umum kok. Cilike Bayu kuwi sing biyen iki aku melu ngomong. Nggih. Kemakimen. Biyen iki mbiyen ngridise ra umum, tau esuk-esuk ki nyolong pruntil kok. Tak seneni. Kowe putrane Pak Anom yo esuk-esuk kok nyolong pruntil. Jaga asmane sing sepuh. Kandhake bapakmu kapok. Bapakmu ki engko nek nganti engko rawuh rene engko iso nyeneni kowe lho. Aku lak nyeneni karo Bayu. Lah kok jawab. Lah niku bapak menek teng dhuwur rek ngono ki. Malah wis nang dhuwur. Jaman biyen kompak lho nggih gumantung ala apike putra menika gumantung saking didikan kala wau bule nggih saka lingkungan ora beda gudang garam kuwi apike majune lak ya mergo diatur lho lah iya ngono nganti 53 taun ki apa ora wis ampuh 53 iki donga lho iki donga li iki tegese semoga semakin lipat ganda keberuntungannya. Maju dalam pasaran, sukses dalam harapan. Tiap setahun sekali pasti wayangan. Alhamdulillah. Gayeng marem malam ini nanggap dalang Ki Haji Anom Suroto dan Mas Bayu ditanggung rame meriah dan nanti akan mendapat 1 kali main gratis orang bayar ning le nanggap nek pun ping 89 gitu. Ya donga kakean ngopo lah nek lengganan piye ya lengganan ora usah ngenteni mengko lak ya mudhun dhewe ndonga ki ya sing apik. Contone. Lho kok ndadak nganggo contoh beras kok piye? Ya ditu. Ndonga ki ora usah diucapke ning ati luwih mentes. Gudang garam yang ke-53. Nah, ngono ya disesuaikan karo kahanan bengi iki gudang garam ki pas. Piye? Karo kahanan pabrik gudang garam nun sewu le Mak. Nggih. Otak-atik gathuk. Terus pundi? Lah 4 suku kata gudang garam. Guyub rukun karyawane wiwit pucuk nganti ngisor. Dangunipun lumadi wonten masyarakat sampun 53 taun. Gawe senenge karyawan khususé lan masyarakat Kediri umume bengi iki nanggap wayang kanthi dalang Ki Haji Anom Suroto lan Ki Bayu Aji. Sing pungkasan apa rame kahanane mergo ana Gareng Semarang. Lah bagonge mboten katut rombongan. Lah aku melu sapa iki? Mbuh hitungane kisruh kok pokoke kowe. Ya aja kemang gedeg-degi. Aja. Yo kowe itu kowe melu dalang liya kono lho. Kita kenal loro kok ora gelem rukun to iki. Oh iya. Wong jenengane tontonan dadi tuntunan lan donga. Iki gek klambi iki ndongake tek. Oh, ndongake apa? Donga warna oren-oren menika ndongake para sedaya pamirsa oren muga-muga rezekine ora leren. Oren. Para pesindan ingkang ngagem warna ungu. Ungu tegese tangi. Muga-muga ke depan PT Gudang Garam semakin bangun utawa saya tangi dengan harapan hari esok lebih baik daripada hari kemarin. Kuwi sing wungu. Lho, sing nganggo ijo. Ijo lambang kemakmuran. Semoga
PT Gudang Garam semakin makmur menyejahterakan masyarakat. Kowe tak gawe ndumbar lambemu kowe. Iya. Iki biru Nggambarake antarane karyawan ngisor karo dhuwur biru bisa rukun kabeh terus tentrem lancar biru. Iki wungu terong modiar kowe saiki. Wungu terong ya wungu ki mah. Ora nganggo terong kok. Nek terong tulung jelasno. Ora iso wong sing tukang menter kowe kok. Ora ana wungu ya wungu. Saiki yen yoga iki. Yoga nganggo abu-abu. Iki nek cara dene iki coklat nom. Coklat iki ya donga. Kok sik kok ngene kok coklat iki matamu iki piye to? Coklat tuwa iki coklat nom. Kowe iki buta warna kuwi. Iki warnane apa? Iki kopi mik. Nah, iki yoga-yoga nganggo klambi seragam warna kopi mik. Mik. Pancen duwene ya mung kuwi ya. Ya ora kok duwene kok kuwi. Donga. Sing ngagem sinjang coklat ndongake muga-muga PT Gudang Garam produk Gudang Garam coklat selalu cocok dan melekat di hati masyarakat. Ngono lho. Donga kok niku tak atek gathuk kok. Bengi iki mletik mripatmu. Oh, pikirane tak mripat. Pikirane mletik jan wis tan cucuk aku. Oh, kula kalih gareng niki kula ketok-ketokke kok. Oh nggih. Ngen kepinteran wiwit cilik nganti gedhe kula niku dadi bakong niku kula sing kula tiru nggih gareng niki. Ora usah ngono kok ndak dikira aku sombong. Ora usah SD, SMP, SMA gareng niki mboten nate. Oh nunggak dereng nate kok bulik. Oh nggih. SMA niku pelajaran apa-napa dipangan kali gareng niki. Sok pintere. IPS niku wonten SMA rumiyin dipangan saking pintere. Ora usah kok dikira aku pamer le. IPA niku lho pelajaran IPA. IPA nggih. Dipangan kali gareng niki saking pangan. Nggih. Saking pintere. Ampun mele kok IPS IPA IP kula mon kula pangan apa. Ora usah pamer. Wong yen aku pinter iki ora gareng bodho iki. Kok senengane kok gawe curiga. Ora kena nesu. Curigae kok dicurigai piye to? Lah arep sekolah aku. Ngopo kok? Ayo biasa to. Wong aku jenenge wong pinter kowe ngejak apa wae tak tataki. Sapa sing njupuk barang dudu HE? Pak polisi wis njaga nang njaba. Lho, yen aku ki ora nyolong njupuk lah terus gaweane Pak polisi ki apa? Aku kok kaya putune Sengkuni ya. Jan nggih, matur sembah nuwun dipun timbali malih Rama. Injih. Niki pancen nglipur karyawan Gudang Garam lan masyarakat Kediri. Bulik cangek wau nyekar nganggo mijil. Mijil nggih. Kula kalih gareng kan nembang mboten niki. Lah nggih to, ora mung ngomong ya nembang. Nembang no. Bulik cangek nggawa mijil. Nek kula ngangge tembange sing biasa kemawon, sing rada gaul. Cucak rawa. Waduh. Cucak rawa. Nggih. Mboten ngangge musik men saged kok. Cepi garingan cepi Mas. Garingan nggih. Ning nggih kula nggih enten sing rewangi nggih nek kula ijen nggih mesake lambe kula nyuwun sewu. Diwangi ya Rek. Blonjo ditampa dhewe kok gawean kon ngewangi. Blonjone mbok gawake kok. Nonone iki malam ini malam yang bahagia, Bapak Ibu kumpul bersama-sama di Gudang Garam, ini tempatnya ulang tahun keperluannya. Seliramu, penjenengan. Aku kowe. Iki aku yang melu nyambut gawe. Iya, didongake ta. Saya doakan Bapak Ibu sekalian, semoga semua tidak ada halangan, selalu dalam lindungan Tuhan, diberi rezeki serta kesehatan. Tak dongake penonton sing tindak mrene, muga-muga tambah rezekine. Sing ra gelem nonton menyang kene, tak dongake tambah anake. Donga sing apik kaya. Iki ya donga apik wong anakku ya rezeki kok. Yen Mas Gareng dadi dagelan, gaweane neng panggung hiburan,
bayarane jare rada lumayan. Turahane nggo tuku mobil sedan. Waduh, bayarane iki pira kok turahan kok nggo tuku mobil sedan iki? Alah mobil plastik sing digeret benang lho. Ana maneh sing ngarani dagel. Munggah panggung aku wis kendel. Ana penonton guyune kepingkel-pingkel. Bareng mudhun panggung raiku didublak sambel. Kapok. Angel golek kok iki lho. Pintere. Ana meneh sing ngarani lawak. Bayarane kok ora muda-muda. Tanggung jawab lho. Mulane awan isih nyambi tukang becak. Turane nggo nambake boroke bapak. Kowe gawe pucuk sing ngegongi iki lho. Kowe ngedol tok. Nek nuku rekoso. Paling seneng yen dadi pegawe, gaweane ringan tur akeh duwite. Anak loro bisa tutuk sekolahe, iku kena kanggo conto tangga teparone. Contoh. Aku ngono anake wong ora duwe. Tanggane nuntun nunda, aku mung nuntun cempe. Tanggane mangan iwak, aku mung mangan tempe. Tanggane mangan endhog, aku mangan ndokku dhewe. Iki jenengane apa ora ana ndok liya, ndok pitik, ndok bebek kok iso ndokku dhewe. Hukum ekonomi le. Ndok sing didol ning warung kae, yen wis tak tuku dadi hake sapa? Lak dadi hakku berarti kuwi ndokku. Ngono hukum ekonomi le, ora tau kuliah kowe. Ora ndok pitik. Ora ya wis dadi ndokku. Tertib lalu lintas. Malih napa sampun, Bule? Monggo. Monggo, Mas. Akatur sedaya ingkang nitih kendaraan ampun ngantos sami kebut-kebutan sebab mangke saged kecelakaan kurang bejone kathah ingkang dados korban. Korban cilaka pancen akeh banget. Wong sing nyopir dosami mboten nenget. Pak polisi sing ngatur nganti mumet mergo kono kene dalane padha macet. Tak pangan le kowe. Pinter. Ki terus aku. Iya no, ayo. Nek wis macet kabeh dadi kapiran, sing mangkat sekolah nganti telat pelajaran, sing pegawe telat tindak kantoran, bareng sing bakul tahu nganti gugup ra kathokan. Gugup selak li arep mirsani wayang. Terus kake kowe tekan nggon ra kathokan. Tekan ndi iki mau? Ra kathokan. Lagu apa ngurusi kathok barang iki? Ra kathokan nyang pasar dadi rame. Wong bakul tahu kok suwek jarike. Wektu ngadeg ora ketok suweke, bareng dienggo ndodok nganti ketok tahune. Apa? Ora digenake kok iso ketok tahune iki. Lah bakul tahu to. Bakul tahu. Oh. Bakul tahu ketok tahune lumrah apa bakul tahu ketok gethuke? Kowe gawe ngarep enak le mangan kuwi nganti plempoken. Makanya kita selalu bersyukur. Bersyukur apa? Loh, ditimbali mriki kita iki bersyukur. Loh, iki bersyukur. Kunci sukses kenapa pabrik gudang garam selalu ke depan, selalu sukses. Kamu harus tahu, paling tidak kunci sukses itu yang bagaimana, tolong dibeberke. Sik rumangsaku sing arep nerangke iki kowe iki mau iki. Lho boleh mbok lemparke aku meneh to. Sing idune rada tuwa ki nek aku ora kowe tuwa kowe ngono lho. Masyaallah. Kunci sukses itu yang bagaimana? Iki aku meneh iki. Iya. Nyuwun tulung panjenengan jlentrehaken Rama. Aku ora sambung ndek pelawak. Piye? Iki dalang bijaksana ngene. Lho lah iya. Angger jatahe pelawak ora gelem. Ana lho dalang sing melu dagel ki ana. Sapa? Entek-entekane terus cendak umure. Sopian kae. Aku alik ta. Urun rembug ki padha karo urun donga. Kunci sukses ki sing kepiye? Kunci sukses hidup di dunia maya ini. Dalam pekerjaan apapun. Maya pada ini. Harus memegang kunci sukses 7T. Wah, akeh 7T. 7T Rama. 7T no antawisipun setunggal. T1 tujuan.
Orang hidup tanpa tujuan ibarat layang-layang putus dari benangnya. Loh, klear kabung kalingan tanpa ngerti arahe. Tujuan T sing pisan, T pindho. Teken. Teken. T sing kaping 3, Tekun. sing kaping 4, Temen. sing kaping 5, Terampil. sing ping 6, Takwa. sing pungkasan. Bakale tekan. Oh. Ning yen T7 kuwi kok ora tekan-tekan ya T9. Apa tambah loro? Nggih, kudu T9 trima takdir. Mergo tiang urip luwih mboten trima takdir bakale uripe T10. Napa niku? Tele-tele. Sing jatahe gur 1000 kok njaluke 10.000 akhirnya menghalalkan jalan yang salah. Tumindak contone korupsi nyolong jupuk akhirnya ya tele-tele tenan uripe. Kuwi miturut pinemumu. Heeh. Oh nek kunci sukses iki miturut pinemune dhewe lho. Nek cara aku dongaku. Kowe ya ndek penemu to? Sing tak gawe pathokan niku namung dina, Bulik. Dina? Nggih, dina wiwit Senin ngantos Minggu niku kenging kangge kunci kesuksesan apa meliting rumah tangga niku nggih sae. Nggih. Pripun upamane pripun? Wiwit Senin menika. Senin menika jarwa dosoke aja bosen karo unen-unen. Yen ana pitutur luhur sing luwih apik saka piyai sing luwih pinter wajib diestokke diderekke. Senin aja bosen karo unen-unen. Waduh, saploke kumpul Pak Mansur iki lho jan. Nggih. Lajeng Selasa. Selasa selakno ngamal karo sapa-sapa tiyang gesang teng alam donya menika kuncine namung kalih ibadah kalih ngibadah. Selasa Rebo kerepo sinau ben rabodo ada pepatah mengatakan kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Wong sinau niku mboten enten batese. Kuwi Rebo. Rebo, Kemis. weh becik mingkem timbangane Lamis. Sedikit bicara banyak kerja. Kemis. Jumat jumbono marang atimu yen ndek kekarepan ora cocok karo atine aja diteruske ndak marake sutris. Kuwi Jumat. Stres kok sutris. Stres. Jumat. Jumadi. Jumadi jenengku. Sabtu insapo barang sing wis kewetu menungso urip kanggonan luput lan lali wajib apura-apuronan. Sabtu insapo barang sing wis kewetu. Minggu nika tanggal abang prai. Wis tak bacok tenan iki. Dinteni piyai sakmenake kok terus prei lho. Minggu minggiro barang sing ala gunakno barang sing apik. Ngono. Waduh jan iki wis ora rugi ya. Lah nggih ngatasé dina kena pitutur ngene. Nggih pancen-pancen nggih niki nggih repot-repote otak-atike para sedulur Rama. Inggih. Dadi ora ana eleke to. Perkara diagem nggih monggo. Mboten diagem nggih monggo ngaten. Ning jarene tuntunan. Lho lha nggih. Ngono ta. Wong sing diadep Bapak Dalang Debok niku nggih donga pitutur apik niku. Tekan Debok. Nggih Debok. Deboke ngopo? Debok cobi di anu tegeske pripun Debok niku pripun? Debok niku nggambarake tiang rumah tangga, tiang kakung kalih tiang estri. Debok dek kuwi lanang, bok niku wedok. Dadi nek wong lanang wis dek, wong wedok kudu lek ndang bok ngono. Lah, kuwi yen wong lanang liya. Lah yen kowe apa ya isih dek? Gandeng gula ya ora iso. Wong kok tegese dek iki sebagai laki-laki kepala rumah tangga, memberilah contoh yang baik, yang positif. Bok kuwi wong wedok kuwi tur wuri lakune wong lanang. Yen wong lanang ki lakune genah, wong wedok melu ngetutake ngono lho. Tibane rada nglepeh. Lah kaya kowe iki kok ngandani bojomu kok ya iso dadi sulaya kabeh. Anakmu ki pira kok iso ora dadi? Lah ning apa tak iso ngono? Lah kene iki mang cupi mang nyuwun pirsa kali Gareng niki. Pripun Mas Gareng? Anakmu ki Kowe pira? sing marai Pak Anom pirsa ngene iki lho. Lho ya ora, kerjane ngertos. Beliau itu sudah tidak tahu, wis ora pirsa kok dadak diomong-omongke. Anakmu ana pira? Ana loro. Lanang apa wedok? Wedok. Ah jenenge Kok rasa diomongke ya isin gen pirsa Pak. Iki ki urusan rumah tangga kok. Lho, kejujuran. Nggih. Kejujuran. Barangkali mangke saged memberi solusi nggih Rama. Leres. Anak kula kalih niku mboten rukun. Oh. Ora rukun. Nggih. Lah napa permasalahannya apa ora? Alah biasa wong naminipun cewek.
Nggih. Barepe jenenge sinten to? Si Nini. Oh. Sing nomor kali Nunu. Rebutan cowok. Malah angger cowok rono mriku niku angger apel niku wong ayune-ayu Nini, pinter-pinter Nini. Angger wong lanang mriku sing goleki mboten Ninike, Nunuke. Angger ngono, gureng ngono takon Pak, Nunuke enten. Loh, bocah iki kok sing digoleki Nunuke wae lho. Lah Nini ngopo aku? Kuwi Nunuke iki nek yane iki wis turu apa jek melek iki? Ya sok-sok isih melek. Aku tak melu goleki aku. Wong ponakane dhewe kok. Lah wong ya iki lho, niki kangge conto. Ngatur anak loro we repote kok ngono. Lah gudang garam ki ngatur berapa ribu pegawai. Berapa puluh ribu? Berapa puluh ribu pegawai saged tumaroto. Nggih. Sila ketiga keadilan. Nah, persatuanipun kejaga, sila kelimane keadilane ya dijaga. Apa-apa ditempuh dengan sila keempat musyawarah. Betul. Mergo para pinisepuh gudang garam tansah memanusiakan pegawai tegese sila kedua. Mergo miturut anjuraning agama harus saling menghormati antar sesama manusia. Sila pertama. Betul. Mula dengan 53 digunggung 8. Iki saka tembung dengan landasan Pancasila gudang garam menjalankan semua programnya. Niku mula kabeh kecakup niku leres nggih sithik-sithik menika sekedhik kangge selanan sesendon Bule. Nggih leres guyon maton kok sindenipun kok wonten ingkang lemu menika saged dipun tepangaken setunggal kepareng mundhut pirsa piyambak monggo kuwi nggo conto rokok jumbo sing pojok dhewe kae cara wah cara woh-wohan menika asmanipun Mbak Endah Laras Mbak Endah Laras niki to piyayine nyanyi kondang kuwi angger mlaku ngono goyangane 7,5 skala Richter ada kayak gempa karo ulu kowe geter kuwi awake jan marem kaya bakalan beduk kuwi lho keleman no niki pancen dipun timbali khusus iki Mbak Endah Laras pancen kurang genep nek ora ditambahi putri siji nggih leres prayoginipun monggo Nduk Endah Laras monggo kempal Mas Gareng Mas Bagong mriku monggo nah Mataraman Jaya jatahipun panjenengan wonten mriki dipun papak rawuhipun Mbak Endah Laras kalih Mas Gareng. Ngetang paling wong Gareng kuat apa ora kok? Sing ngangkat karo sing diangkat gedhi sing diangkat ki. Aku kok bareng weruh Gareng karo Mbak Endah Laras kok njur mbayangake kaya tahu karo lombok. Ngapa? Mbak Endah Laras tahune kowe lomboke. Malah tumpang mak blus. Kowe ora usah merkenyek karo Wilujeng dalu Mbak Endah Laras. Wilujeng dalu Mbak Cange dalam Mbak Limbo. Nggih. Terima kasih kepareng nderek ngombiyongi dalu menika nggih Mbak Endah Laras. Nggih, malah dalem ingkang matur nuwun menika kok dalem kok pun timbali kalian gudang garam menika. Nggih. Mbok menawi mengke sabibaripun ringgitan Nggih. dipun ginakaken. Malah keleresan matur nuwun sanget. Kangge bendung kali Brantas. Aduh. Apa ana yuyu rumpung apa? Kok ya sia-sia ngono. Aku mbok padake anu apa jenenge kuwi sing di pasir sing ning nggon semen apa jenenge? Pasir sing diadahi sak kae nggo mendung kali kae lho. Ora, ya mung iki mau wis ana sing ngendika. Heeh. Yen gelem digawe ganjel kulkas. Mas permintaan dari Mas Gareng, Mas apa jenenge Mas Bagong
tidak ada artinya karena aku ki wis esuk-esuk ditimbali Pak Dekarwo Gubernur Jawa Timur. Tenane. Tenan, sesuk-esuk aku budal. Ning Jawa Timur timbalan langsung karo Gubernur. Rumahmu iki kene iki Jawa Barat kene Jawa Timur. Lah wis budal ya ning aku ki ning Surabaya. Alhamdulillah. Khususnya Kabupaten Sidoarjo. Kanggo apa, Nduk? Nyumpel lumpur lapindo. Malah Sisan aku timbane. Kuwi disumpeli ndak laras ora mandek malah netes. Kowe kene. Gong kowe iso tak Aku kono kowe kene. tak dupak tenan lho kowe. Aku sing kono. Kono urut tuwa. Ning kuwi lemu do lemu. Lemu ngerti sopan sithik lah apa to? Ketemu dudal-dudul. Oh. Aku kono. Kowe iso iki Pak Anom, derek Pak Anom, kudu ngerti sopan. Sing sopan ngono lho. Ora Mas. sembrono karo wong tuwa kok dudal-dud. Dablek. Ah sumpah aku ora nyurung kok. Iki mau Ora nyurung. surungan. Malah Nggih, Mas. Nggih. Derek Bingah menika bertepatan dengan ulang tahun Gudang garam. Gudang Garam. Congratulations for 63 anniversary. 50. 53 anniversary Gudang Garam. I hope that will be success and better in the future. God bless you. Together. Together. Yang artinya Selamat kepada atas ulang tahun yang ke-53 pabrik Gudang Garam. Semoga ke depan bisa lebih bagus, lebih sukses. Amin. kuwi basa Inggris. Bahasa Inggris. Mas Gareng basa Jepang. Bar ke Jepang kok ya? Inggris Jepang. Inggris Jepang. Orotoyo. Sukurono. Ngenyek kowe. Kosek lho, apa enek basa Jepang ki Kogorono Tomo kok Horotoyo. Syukurono. Basa Jepang iki Sih. Penonton wis percaya kowe protes ngetokke aku ngarang ngene iki yo. Mari konangan yen ngarang mergo kowe protes. Oh nek aku meneng wae mau penonton dadi ra ngerti. Ayo. yang artinya. Oh, Jepang iki ora ono artine. Ora ono kok. Lu ngomong iki pokoke tegese piye? Sing ngerti ya sing ngomong dhewe kok. Wong Jepang iki basa Jepang arep nibo ra sida basa Jepange. Apa kuwi? Tujuan tak godogi. Apa? Arep nibo ra sida. Tujuan tak godogi. Basa Jepang. Alah iki basane kere ya ngono kuwi. Nggih, kawula badhe tepangan kalian warga Kediri kanthi dandang kula. Nggih. Nyuwun tulung Pak D dindinganipun. pelek napa slendro? Slendro songo Slendro songo. Jan Pak D iki lho. Maju. Maju rene, Mas. Ngrangkul endah iki ora nyandak-nyandak. Kok ora nyandak? Kegeden body. Kaya ngene iki lho, Mas. Wingi tahu kewirangan. Apa? Nong kali katoke jero keri ditemu bocah. Lah kok dijahitake kok dadi jaket telu. Iki kaya ngono lho. Aku weruh sing aku. Bagong. Kenalaken nami kula niki Endah Laras saking Kitha Sala. Sing bodi awake Jabang bayi mbok rasa sombong kok ngene kok body. Bodi ki apa to? Amboter gedhi. Oh, jebebeh. Ora jebebeh. Kaya ngene iki diarani semok ya kaya ngene iki. Jarene Mas Mangun semok. Manggon digagas. Mangun weruh gong gandrung kok. Aja kaya ngono lho. Wajahe mirip. Wajahe Mas Mangun ki mirip. Mirip sapa? Mantan pacarku pas SD. Remek. Kondang sing paling ayu awak lemu
sajak ngangeni lemu kok ngangeni masyarakat jak ngewangi ngratake dalan kuwi lho. Kaya setom. Apa mbok ki lho? Dikira aku setom. Sia. Sinten badhe kenalan? Rak. Kok sik tok aku ki agek ning kene pisane kok, Mbok. Oh, sing mbok tawani sing mirsani. Lah iya. Sinten badhe kenalan? Mboten bakal getun. Iya, ora bakal getun wong iki wong sugih kok. Wong nang panggung kowe nggo handphone kok belum nggo handphone. Endi to? Iki mburi. Goblokmu. Iki daging. Oh, iki puno. Ngertiku handphone. Ngawur lho. Daging turah. Mboten bakal getun. Usum udan ngirit kemulan. Aduh. Sapa gelem dadi bojoku ra rugi. Mesti tahan bantingan. Siji sing kula mboten cocok. Napa? Usum udan Ngirit kemulan. Kan anget, Mas. angete anget ning sesuk terus lara asma. Dadi blek iki sakmene gedene iki. Tahu duwe anak-anake cilik iki lara pilek terus kok. Ngapa? Ah keblebeken. Keplepeken kok keblebeken yo. Injih, pun dawuh menapa, Mbak Cange? Menika wonten nawala kathah sanget ingkang kula tampi menawa Mbak Endah. Injih. Kula semoga setunggal. Nggih. Katur bocange Sawadik Bayu di tempat. Nyuwun lelagon sapu tangan. Mugi-mugi Pak Anom lan sedaya kru tansah dipun paringana sehat waras panjang yuswa. Amin. Amin. Saking kula Bapak Ali utawi tukang sepatu. Ngadiloyo Ngadiluwih Kediri. Matur nuwun. Sapu tangan Mbak Endah. Injih. Monggo dipun garap kalih rambahan sak rambahan solis Mbak Endah sak rambahan kur. Oh nggih. Monggo. Sapu tangan, nek mboten saged iki ganti sapu duk ya kena ngono. Samono ki ora sapu tangan kudune. Karep nang ndi malah kae? Ya sapu tangan ora apal ya lagune ganti ora sapu tangan, spray. Oh, sapu tangan ki pancen wis suwe ra tau metu. Nggih sampun dangu mboten nate medal, mboten nate kesupen. Dangu mboten medal dadian kesupen pun limrah. Tidak masalah ngasto. Mboten masalah. Aku sithik-sithik ya iso kuwi. Sapu tangan penek no blimbing kuwi. Sing piye ta? Dudu. Kuwi konangan sing gawe engko. Monggo para kadang pun aturaken sapu tangan. Sapu tangan. Pelok barang yuk. Saking Mbak Endah Laras. Tatot.
Sampun katur menika Mbak Endah. Inggih. Sapu tangan menika yasanipun Suwargi Ki Narsabda ing Semarang. Nggih. Menika lelagon pun dangu mboten nate Inggih. pun. Leres Mas Bagong. Wah, tasih ngelangut sae. Inggih. Menika mumpung isih pelek barang nggih Mas Gareng, Mbak Endah, Mas Bagong. Nggih. Kagem Pak Deanom Surata ing panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sukses kagem PT Gudang Garam TBK. Semoga tetap sukses dan jaya. Amin. Nyuwun lelagon selak ing janji Pak D dipun bawani. Oh inggih. Mohon dipun dadosaken oh inggih. Cekap semanten atur kawula Pak D, matur sembah nuwun inggih kathah wassalam. Saking kula Aditya Kurniawan Bagaskara ing Kepatihan Tulungagung. Sugeng Wungon. Tulungagung rawuh dhateng Kediri nggih. Luruk menika. Selak ing janji. Monggo para kadang irama seger pun aturaken. Ingkang nyekar sinten? Kur sepados saged Sareng-sareng. gayeng monggo. Selak ing janji. Pun kaaturaken menika lelagon selak ing janji Mas Gareng, Mbak Endah Mas Bagong. Ingkang kripto sinten Bulek? Menika awon-awon garapipun para kanca abdi piyambak Mas Bagong. Luar biasa. Iki ora ketak kepiye-piye nderek Iki ora ketak kepiye-piye nderek udu marang kesenian Jawi. Made in sendiri. Made in sendiri. Mas campur sari kuwi durung afdol nek urung nembang kuwi lho apa jenenge pepeling. Apa meneh ning daerah Jawa Timur kuwi mesti kudu eneng. Kuwi garapane abdi juga. Sing asta ya Pak Anom nggih, juga. penjenenganipun Pak Anom. Pepeling. Oh, kuwi pendak biar metu, Mesti pendak metu. sesen metu, pendak acara metu. Malah nate pun kagem lomba nggih Pak Anom nggih. Inggih. Pepeling menika
Menika wonten waranggana ing tasih timur. Nggih, menika Genduk Mega. Nggih. Wah, menika aset Kediri menika. Leres. Mega wis tasih timur menika ingkang sampun wonten barat. Oh niku. Saya gedhi sok Mega ya kaya ngene iki bangale. Ora lho Mas, aku mbiyen ki prawane ki cilik lho Mas. Lha kok iso kaya Kaya pokoke cilik kaya ngono kuwi. Kowe kok iso dadi gedine kok ngene kok apa bojomu? Lemune sakploke duwe bojo. Apa bojomu iki kompresor? Lah ya ndak bengi dikompo terus Wingenane iki bar saka campur sari, nyegat motor nang pinggir dalan ora ana lak terus ngantuk keturun. Lah kok ndelalah sedhela ki ana Honda kebanan. Lah kok nututi ditambalke merono. Kuwi ndarani kompresor kuwi. Nyek. Wong padha lemune nek ya. Genduk Mega. Dalam. Waduh. Wes. Iki ketake kaya cilik-cilikane Bu nganu sing kutut manggung weton Yogya. Anu, tasih kerja napa pun sekolah, Nduk? Kewalik kuwi bocah. Kualik. Ilatmu nyabang lho, Pi. Alah. Tasih sekolah napa sampun kerja? Mung kualik sak angka kuwi. Nggih, sampun sekolah. Oh. Lho, le jawab ya malah saya kualik. Ha kaya menyesuaikan nek takon wong edan kok jawabe ya cara wong edan. Saiki kelas piro wong ayu? Sakniki pun badhe SMP Budin. Kelas piro? Badhe Iya. SMP iki tegese saiki wis kelas Lulus ya? Nggih. Lulus. Piye nilainya gak wingi apik ora? Hah, Nggih. Nggih ngoten niku lah. Kok gene niku lagi? wah. Supaya aja kadohan ana wae Nduk Mega. Dalam. Mrika dadi siji kali Mbak Indah. Kene wong ayu. Dereng kebak panggunge. Derek. Ngenteni siji golek mangkat. Ora iki sesuk Mega ki ya kaya aku awake. Kene Nggih. wong ayu, rene Kene Nduk tayu. kene. Duh Jan. Reng dikeneki, Reng. Kelas 1 SMP. Heeh. Kowe lak iya padha to? Ngopo? Kelasaran. Kene gak rasa kok. Ya ono gawe mik gore. Gak kok malah harisan karo ibu-ibu. Rene ora diasta rene. Diasta Nduk, diasta rene. Ah. Wah jan saya gedhe, saya ketok wujude bocah iki. Kene. Cah SMP kole jan lemu awake. Iki bakale arep mlebu SMP. Aku ya SMP kok, Mas. Iso ya. Apa kok SMP iki? SMP iki sampun manak pisan. Oh, alah. Lah kok iso kaya Mbak Yu Adi? Ora, anakku ki ya. Sik, rene. Jeje. Napa? Kene Indah, kene Indah. Aku kene. Kene. Ya, kita saksikan. Kene iki lah kaya angka 1000 to iki. Angka 000. Oh iya. Rodok maju, Nduk, maju karo aku. Inilah lomba bayi sehat dalam rangka. Bayi sehat. Suwe panggunge kok rumangsaku miring kene Oh ya. iya, Mas. Ning mirip kok yen jejer Apa? sampean karo Mbak Indah Laras Ah, piye? kaya jambe sinigar. Lah ya jelas wong ya Sing kaya sigar ngene. ape sigar bosok. Aku ki sigar bosok. Sing rada elek ngono lho. Iki SMP jek kinyis-kinyis kok. Iya jelas. Gagah. Dalam. Omahmu iki ngendi to, Nduk? Nggih jelas mboten dibeto. Syukur. Napa? Syukur ora. Kowe iki Napa ta kok kowe iki- madosi omah kula kowe iki? iki tak tresnani omonganmu sengak. Kaya ngene iki jawaban cah polos ki ya kaya ngene. Polos Ngerti apa kuwi? apa-apa. Iki jawaban jegurke wong tuwa, tegese alamate ngendi? Oh, alamate. Heeh. Cedhak ngriki mawon. Napa to? Ya aku ki gur takon kok. Piye? Bocah omong karo guyu kok akeh guyune ya. Rian kok lucu dari mas aku sitoke lambene cuwil, sitoke dileber. Bosok ra kowe saiki. Kowe mungsuh Sing Mega ki wis. Piye? Syukur kekat pasoke terus. Kabare mbokmu isih wedok ya. Arung-arungokke kok saya sengak. Polos. Polos. Polos apa ya ana grenjelane ngene kok. Maksudnya jek anak-anak jek bocah kaya ngene iki lho, Ah. Mas. Ditekoni ya wis apa enenge beda nek Kak. Kelas 1 SMP, Dok. Arep Nggih, munggah, arep mlebu. badene minggah kelas setunggal. Kelas tunggal ku ora munggah. Lulus Lagi arep melanjutkan. mlebu nyang kelas 1 SMP yen munggah ki 1 nyang 2. Ha.
Aja seru-seru mesake engko nek kaget ki lho. Alah kowe belani golongane. Ya tak belani wong iki tak ibaratke anakku dhewe, anakku ya mlebu SMP. Wong loro ki nganu sajak eling ngolah kakean banyu. Kok iso? Loro karo mempur kabeh iki. Kaya tela. Pas rendeng ngono. Injih, monggo Nduk Mega menawi kersa pun ladosaken nggih. Wonten pemundhut menika. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sesarengan nawala menika katur Ki Haji Anom Surata dalah Mas Bayu Aji wonten ing Palenggahan, Pakeliran. Kanthi nawala menika kawula saking anggota Kamtib PT Gudang Garam TBK Kediri. Nggih. Badhe nyuwun gending sinom parijata kalian mijil ketoprak. Gending menika kawula aturaken dhumateng sedaya pandhemen ringgit wacucal dalah kanca rewang Kamtib ing masuk sip dalu. Mugia dadosna jampi sayah lan panglipur manah. Nggih. Wonten ing ambal warsa PT Gudang Garam TBK Kediri ingkang kaping 53 taun. Mugia PT Gudang Garam TBK Kediri tepa kuncara anjayeng bawana. Amin. Sageta angayomi kawula bangsa dalah negara. Amin. Pikanthi ridhoning Kang Maha Kuwasa. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Saking Bapak Suparman Kantip Gudang Garam. Katur bojange keparengan nyuwun mijil ketoprak cakepanipun dedalane guna lawan sekti. Matur sembah nuwun saking Pak Martono ing Bojonegoro. Nggih. Wah, jan klumpuk. Saged ta, Nduk? Napa? Cakepanipun menika mijil ketoprak. Mijil, Nduk. Dedalane guna lawan sekti ngoten nika. Niku mboten bagiane burus ta? Kula mboten apal ya. Oh, aku iki karya omong ora apal ya dadak diuncal-uncalke wong tuwa. Ya ora apa-apa to? Nah, Napa? nah. Sire ta kowe? Bareng nesu mekrok bocah iki. Mas, iki nek nesu persis aku. Iki Ayo. irunge terus megar minggu. Ayo. Ya wis ora apa-apa. Nggih maklum Rama wong menika tasih lari mbok menawi radi grogi menawi bab mijil wonten bidangipun piyambak. Sing kuwi sapa? Sinom Parijata. Sinom Parijata. Nggih manut mawon. Wis karemu Sinom Parijata kena, Parigogoh kena. Anu, sinom nyamat warung pelok kok niki nggih, pelok. Belok. Sinom ya, Bu. Nah, Nyamat ya, Nduk. Wah, nembang mesam-mesam. wong sumeh kok. Ngono kuwi jenenge menghayati ya ngono kuwi. Ayo Wong Ayu. Kowe gurune ya seneng dhe murid ngene iki. Wah, suarane Durung. Durung. Lah niki Lagi persiapan. Nggih lambene gareng niku. Syukur Syukur kowe dilambek-lambekke. ketanggor karo cah. Mega wis ora kepethuk lho, bareng kepethuk kok ngobok-obok lambe iki. Ayo, diayati, Nduk. Ngomong iki rada halus ya, Nduk ya. Aku ora. Oh ya. Nggih ngapunten nggih niki rada pelu. Mboten napa-napa. Batung. Aja dadak neka-neka sing ana rampungna dhisik warna-warna. Disenggaki. Kancane ngarep kene. Cilik suarane apik tenan. Sebabe apa? Loh, Kok pesinden penyanyi iki rata-rata suarane apik, contone Mega iki suarane apik sebabe apa? lho sebab iki bakat panjenengan. Tuh, Napa? sebabe Apa? zaman isih ning nggon bobotan, Iya. kuwi kerep dikirimi mic. Sapa sing ngirimi? Endah ya kurang ajar. Kerep dikirimi mic. Bener ora, Reng? Aku biar ra dikirimi mic kok Ah ngapa? toa. Ngedan. Tua ki napa ta? Oh, wis ora perlu ngerti kowe. Tatanyo. Mula gareng lambene pales mukae tua kok.
Iya. Toa iki kae lho wong ayu, kowe nek arep ngerti corong kae jenenge toa. Mereke toa. Sing rada jeber kae bener ngene kae toa. Jeber kaya lambene Bagong. Iya. Nganjuk kertasana tembung jaluk sing susila nganggo tata krama umpama ketoprak sliramu tak dadekke cipta rasa. Bungsu cipta rasa. Pun Kakang Kamandaka. Aku ora mlebu. Lutung kesarung. Ora mlebu aku. Pamit tok aku. Aku? Kowe sing jaga gudang. Bandol geber. Sia-sia. Ayo, Nduk. Kepati aja cair lan metakil sudan ya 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 anak bareng wakile wong tuwa yen wis dadi bayang prenges-prenges. Maksudnya ki mesam-mesem ngono lho Nduk kok prengas-pringis. Wis gareng mau diunekke lambe-lambene saiki aku prengas-prenges. Iki upama bocah wis gedhe no tak ciak tenan bocah iki. Kaya tegel, Mas. Tegese iki tak kandhani ngono lho, gandeng bocah sing polos ya ben wae berkembang. Iki mau ning tak bener. Nyelat nemen le ngelakane iki. Kok ngeleten apa? Nyelat nemen le ngelek-ngelek jenengan niku nggih. Sapa dikeleki? Oh. Bareng guyu mripate ora ketok bocah iki. Kira-kira sayang, ayo terus ki sayang. Napa? Nggih Pak Depan, aja arep nesu. Bocah iki nek polos ngojak ime iki jek wedi, jen dredeg ngene. Aku ta. Nek penyanyi sodo kendel kaya Mbak Indah Laras iki biasa ngene biasa. Nek bojone gareng lak umure rada tuwa. Nyanyi Mbak. Ya kuwi disesuaikan kok lho. Iya. Kambang suling mikul suka dianto ora bisa kumpul tenan senggakane. Senggakane apik. Sing terakhir, Pak De Mangun. Amemangun kok Pak De Mangun. Amemangun to? Kali Kayang nggih Pak De.
Gayeng. Gayeng apa kleru kok gayeng? Suasanane niki lho tegese. Iya ndak piye? Nggih ajeke kan penget ngaten ta, apik banget. Ya pancen wong iki payangan pancen kudu apik banget kanggo nglipur masyarakat. Nggih. Ayo ngono. Barikanemu apik. Ning apik meneh. Jamur tiram neng pinggir sumur. Gudang garam semakin makmur. Nggih sae. Lak tenan. Terus wayangang terus. No. Kagem Mbak Mega Bapak Ibu. Biasa. Hebat. Niki sampun. Sampun. Aja takon aku iki komandan iki Mbah Anom. Sampun, Mbah. Nggih, sampun Bu, mangke. Jan bengi iki Pak Anom kepaten aksi. Ngapa to? Diundang Mbah. Apa nyes cangik tuwek arep ngapa to? Lha iki lak kaya putune ngono. Kaya putune. Barane iki. Lah kok terus nguncluk bocah iki ora pamitan wong tuwa. Ora butuh sangu ta kowe? Waduh. Lah apa kar nyangoni? Ora tak jaluke panitia. Oh. Wong aku dhewe yo ngenteni kok. Wong ora karuan. Melembar. Inggih, Mas Gareng, Mas Bagong, Mbak Endah. Nggih, Mbak Cangin. Mangin gegujengan dipun lajengaken gara-gara nggih. Nggih menika Niki lakone dawa banget Nggih, niki lakune Nggih, sadah. kaleresan. Nggih. Nggih, mangke kagem Ingkang nyuwun dereng diaturke nenggo wonten ing gara-gara. nggih, nawala ingkang dereng katur manggen gara-gara pun aturaken. Nduk. Apa, Mak? Kepengin ngrungokke kinanti sandung, Ger? Sapa sing kepareng nyekar? Tulung Ibu Setyawati iki ya, Nduk. Ibu Setyawati. Niki waranggana saka Kediri. Monggo pun aturaken Mbak Setyawati kinanti sandung larasipun slendro. Monggo. Amba